Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula muslimin kelas 12 IPS MA Sabilul Muttaqin. Ten video mriki kula badhe meragekaken busana adat Jawi. Saderengipun lanjutan video, kula badhe nepangaken anggota kelompok lan menika jenis piranti ingkang badhe dipun gunakaken. Anggota kelompokipun inggih punika setunggal Ahmad Tantowi ingkang dados ketua kelompok, kalih Muhammad Faik Maulana ingkang dados model, 3 Numa Safitri ingkang dados stylist, nomor sekawanipun Muslimin ingkang dados stylist, lan nomor gangsalipun Muhammad Jalaluddin ingkang dados stylist. Pirantinipun inggih punika jarik, kendit, dom pentol, blangkon, cepet jiting. Monggo kita simak sareng-sareng videonipun kanthi teliti. Kedah dipun mangertosi bilih mirut jarik punika benten-benten kangge priya 7 cm lan wanita 3,5 cm. Jarik yaiku kain dawa sing fungsine kanggo nutupi awak ngantos sikil. Jarik tegese jah lan katarik, tegese aja gampang mari marang rezekine wong liya. Stagen yaiku kain dawa kanggo nutupi jarik supaya boten melorot. Stagen duweni filosofi supaya masyarakat sabar ngadepi urip. Blangkon anggadi teges inggih punika urip butuh kekuatan saka Gusti. Cekap semanten saking kelompok kula. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.